kasuwun kanthi sanget panjenengan paring keplok asta hambata rubuh minangka tandha tengara purwakaning pagelaran Ringgit Wajocal Purwa sedalu natas. Para rawuh, para pamirsa kakung semawen putri sepuhanem kanthi lung tinampen kayon bilih Purwa Madyawasana menapa ingkang dados ayan kula sarikma pinarasa sromboten wonten ingkang karempit sugeng dalu sugeng hamirsani pagelaran Ringgit Wajocal Purwa sedalu natas sesarengan dalang Ki Purba Asmara Eskar M Hum lumantar lampahan Semar tumurun ing Ngarjapada. Akhirus salam billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ning sesanti niskala bumi katon gonjang ganjing geni mubal mbrongot wanen toya mili tanpa kendhat maruta hanggung sumilir kadhe siliring napas mewah mendung mentiung mayungi
Surya sesorot pepadang candra amangun esem ingkang ujiwat Kartika kedhep anyawang lintang ingkang abyor mungguing langit jroning sonya ruri tegese sepi suwung ingkang ana cahya gumebyar hanenggih menika warnane Sang Hyang Ismaya kacarita majaning Sang Hyang tunggaling muning kang wujud antiga dadya peputra tiga cacahe nenggih ingkang pambayun Sang Teja Maya ingkang angka kalih Bathara Ismaya ingkang angka 3 ya wuragile nenggih Bathara Manikmaya ing papan kang sonya sepi mewah ingkang kawis tinggal suwung katon manungku Buddha kunjuk ngarsaning dat kang murweng dat melenging pangesti hangrasa nyawiji keketeking rasa tanana liya ingkang ginalih Sang Hyang Ismaya tanasanes muha meminta pepadang ing kahanan miwah marga ingkang kedah linampahan ana daya luwih ingkang mijil saking salirane Bathara Ismaya ingkang ambabar sulak sumorot ing kiblat purwa kawawa hanenangi osi enggalih Sang Hyang padha wenang anenggih ingkang eyang Dupyana pepadang ingkang hanyaput yak padha sakala saking wiyati sumisih kang nang hima mewah mendung praptanira ingkang eyang ing awang-awang kumitra nenggih Sang Bathara Wenang satemah kawawa hamyak warana ingkang hangalingi tan samar pamoring suksma sinaksmaya winagaya sepi simpen telenging pambukaning marana telen saking layap-liyaping aluyup Gong ilah ing awigena mastu namasidam wayah ulun kaki Ismaya sawetara ngungun panjenengan ulun mulat lekas kita kang mangkono Ismaya mara gage tumuli matura kaki kawula nuwun inggih Eyang Pukulun saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Pukulun ya Ismaya ulun tampa karya bombong tias ulun kang tanpa pepindhan nuwun inggih Eyang waleh-waleh menapa dite mangsa menika wayah paduka Ismaya rumaos kayijinan mapan wonten ing jagat Sanyaruri ingkang sarwa sepen miwah suwung
Eyang Pupulun kersa paring sabda tama kadhi pundi ingkang kedah linampalan dening wayah paduka pun Ismaya murih gesang kula menika saged anetepi dharma kula Pukulun Rama dewaning son putuku nggih, putuku Ismaya. Iya. Kang mengkono pun yang rumangsa bombong lan bungah dene mengkono apa ingkang dadi panjalukmu. Mung wae sawetara pun yang kepengin bakal cerita luwih dhisik ora liya kahananira sak sedulur Sitejamaya ya kakangmu ingkang nganti titi mangsa iki ora ana kabare menyang endi parane. Wondene adimu si Manikmaya wis kacetha ngratoni jagat Triloka. Kawula nuninggih Yang Pukulun. Ismaya anane Manikmaya sun wenangake ngratoni jagat Triloka madeg Nalindra ana ing kayangan Suralaya ya ing Junggring Saloka. Merga nalika semana Manikmaya uga wis tak paringi palilah kejaba iku adimu Manikmaya wis tak kongkon ngadhep kiblat nanging dheweke mung ngadhep kiblat cacah 9 yaiku kiblat Purwa wetan Pracima kulon kiblat utara tegese lor banjur Daksina kidul Nurwitri lor kulon Narasanya lor wetan Biya-biya kidul wetan Kaneya kidul kulon lan madya iku ing tengah. Ismaya kena ngapa kok adimu Manikmaya nalika semana kok mung ngadhep kiblat 9 kok ora madhep dhuwur lan ngisor amarga nalika iku Manikmaya bisa wangsulan yen to dhuwur lan ngisor iku kawengku ana ing tengah. Kawula nuwun inggih malah nalika semana sira dhewe ingkang bisa ngadhep kiblat 10 yaiku Purwa Daksina Pracima Utara Nurwiti Narasanya Biya-biya Kaneya Gegana lan Pratala iku dadi pratandha lamun to sira besok Ismaya bakal peputra cacah 10. Kawula nuninggih Eyang ngene ya nggih sadurunge ngandar-andar akeh-akeh dawuhipun Eyang marang sira reh ning nyatane sira kabeh putraku ya Tejamaya ya Ismaya ya Manikmaya iku kabeh pengawak cahya sira andarbeni sipat roh tegese ingsun ingkang dumunung anasir ingkang sejati ingkang asale saka kumpuling daya patang perkara ingkang sepisan yaiku Tirta Kamandanu ingkang denarani roh rahmani putih kaya lintang banjur ingkang loro Bagaskara angka 3 Maruta angka 4 Suwasana badan jasmani tumraping menungsa ingkang duwe wadak nanging sira ora bisa duwe wadak kaya janma manungsa mung wae nalika semana sira banter panyuwunmu linambaran rasa prihatin lan gedhening mertapa kowe kepengin kesandangan badan wadak nanging uga abadan sukma
kaya dewa. Mula yektine ora bakal kasamaran marang bab ingkang wigati mau bakal kaiden sidaning karsa kaparenging dat kang murweng dat. Merga ngene ya nggir. Dumadining menungsa ingkang saperangan saka dayaning bumi geni banyu lan angin sayekti iku kabeh dadi pratandha lamun tok manungsa iku kawulane dat kang murweng dat ingkang yasa jagat sak isine iki. Kawula nuwun inggih. Nggih, ngerti yo. Sira iku dadi golonganing cahya lan sira apa dene Tejamaya lan Manikmaya iku kesinungan daya luwih merga wis nate kesawapan pusakane Sang Hyang Nurcahya ya leluhurmu nalika semana. Ingkang sepisan kesawapan dayaning Cupu Manik Astagina tegese cupu sesotya ingkang duwe sawap 8. Sira ora kena luwe, sira ora kena arep, sira ora kena asmara, sira ora kena sungkawa, sira ora bakal kena sayah, sira ora bakal kena lara lan ora kena panas apa dene kademen. Cupu Manik Astagina ingkang nyatani darbe sawab 8 ingkang ampuh ngedapi-dapi mau uga wis mapan ana jroning wadah ingkang becik wendine ingkang angka 2 sira uga kedayan tirta kamandanu ya kuwi banyu urip ingkang metu saka mustikaning mendung ingkang asale saka tanah Awinda ya ing tanah Lulmat ya kuwi papan ingkang ora kena sorot srengenge. Mula papan kono ora tau diambah dening menungsa. Inggih. Ingkang angka 3 sira uga kena dayaning Retna Dumilah. Ya kuwi sesotya sumorot dayane yen pinuju kang cinipta dadi ana ingkang kinresakake dadi teka. Kuwi cupu Retna Dumilah. Wondene ingkang angka 4 Lata Mahusadi. Yaiku godhong lan oyoting wit umarewan ingkang bakal dadi tetamba wondene ingkang pungkasan winastan Pustaka Darya tegese sastra tumuwuh sarojane pustaka ing wardaya tulising kasutapan guna kasekten isi surasa keluhuran lan kasektening Sang Hyang Nurcahya ingkang uga ambabar pepadang marang para putra lan wayahe klebu sira lan kakangira Tejamaya apa dene adinira si Manikmaya handrahing keng Puspitarum kasiliring samirana mrih Sekar kadong ku nges gandanyo maweh raras renaning triya
Aduh, eyang pukulun sang hyang padha wenang cumeplong raos sing manah kula dupi. Sejatosipun kula sampun kesamatan dayaning pusaka ingkang edi mewah indah. Saking dayaning pusaka kula wau satemah wayah paduka pun Ismaya menapa dene Kakang kula Tejamaya lan adhi kula Manikmaya sembada dados tetunggul wonten ing kayangan pukulun. Iya, kaki mengkono. Mung bae titi mangsa iki reh ning panjalukmu kang kaya mengkono. Sepisan sira rumangsa sepi mamring datan Darbi Rewang. Dasare tininggal lunga dening dulurmu lanang ingkang kapernah tuwa ya kuwi anakku Tejamaya ingkang nganti titi mangsa iki ora genah ing ngendi papan dumunge. Inggih perkawis menika ingkang tansah musik salebeting manah kula. Dasaripun Yayi Manikmaya sampun ngreksa jagat triloka madeg dados ratuning para Jawata. Eyang pukulun kesagetan kawegigan miwah kepinteran ingkang kadarbe dening wayah paduka pun Ismaya lajeng badhe kula ginakaken kangge menapa? Dewa-dewa nyugata marang sureng perang ngudani harum-harum ngentan wengah wiyat dewa ngepalani Jawata suka mulat ing palagan Kayungyun. Kayungyun yudaning raksasa. Ismaya kula wonten dawuh, Eyang. Aja cilik ati nadyan to adimu si Manikmaya saiki wis dadi ratu ning kayangan Suralaya. Yektine sira ing besuke uga bakal Darbe jejiban Darma. Mung wae titi mangsa iki golek ana luwih dhisik kakangmu si Tejamaya. Wis arta pawon tengranmu tresing karsaning sun dening kanyut
palukon laku ning lekas lukita linuting kidung katung kadangamu omong lenglenging dia mangun kung kanduan rimang lirleno tanpa kahanin rumangsa bungah lan bombonge ngatipun Kakang Yayi dene bisa sapatemun kawan sira Yayi. Semaya inggih. Gagang Tejamaya kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada. Kakang. Iya tak tampa gawe bombonge ngrasaku. Aja kurangi pamengkuan sing gedhe pangapuramu dene nganti ora nganggo petungan taun lungaku saka ing wewengkon iki. Mergo aku nuruti drenging rasaku nggonku gedhekake marang rasa prihatin nglakoni tarak brata. Inggih Kakang. Lajeng menapa ingkang ginayuh dening Kakang Tejamaya? Ngene. Aku iki malah gawok lan ngungun setahun jembleng serendeng. Aku krungu kabar bareng Manikmaya dipengestoni dening Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal nalika semana ditetepake kuwasa ngratoni jagat triloka. Rumangsa kaya didodhok dadaku. Aku nelongso kawuran gelo. Sababipun menapa? Upama ta digagas sepira keluwiyane Manikmaya, sepira kawegikane Manikmaya, sepira kasektene Manikmaya dene wani wetengkring nguwasani lan mengko kayangan. Durung sepira prabot piranti lan sangune Yayi Manikmaya nanging kena apa? Saiki wis wani gembelo sirahe kaya bisa ngukur jembaring jagat. Aduh, Kakang Tejamaya. Pangandikamu semunipun kegelan salebeting raos. Kersanipun Kakang Mas menika menapa? Manikmaya kudu gelem ngakoni yen to pun Kakang iki ingkang unggul. Anakku ingkang sembada nguwasani agal miwah lembut. Guna kaprawiran mula ingkang nyeka panguwasa ana ing kayangan kudune dudu Manikmaya nanging aku. Mangke rumiyin Kakang. Sedaya putra-putranipun Kanjeng Rama kala wau sampun dipun dadar piyambak-piyambak. Sedaya sami kedunungan kasekten ingkang gegirisi. Nadan to kasektene Manikmaya gegirisi ora bakal bisa mapaki kridane Tejamaya. Aku wis mertapa ana pucuking Gunung Candrageni. Mesti kowe durung tau sumurut ngendi pernahe Gunung Candrageni. Katarima subrataku delengen cahyaku samengko sumringah kaya kembang warawari. Kasektenku wimbuh matikel-tikel. Jagat iki ora ana sing bisa madani kridane Tejamaya. Kakang jengandika menika mertapa ngudi keluwihan.
menawi sampun pikantuk luweh atos njawi miwah lebetipun lajeng badhe pados menapa sing tak goleki mung unggul aku kudu bisa unggul ing babagan apa wae mangke rumiyin kedahipun menawi pados unggul menika mboten kenging sesongaran margi tondo tandhanipun titah ingkang kebekan kaunggulan menika mesthenipun kedah alus wijiling wicara andhap asoring manah tansah nggayuh wimbuing kawruh ngudi undhak ing pangerti mboten remen dhateng kaculikan mewah kanestan mongko jingandika semunipun badhe pamer kaunggulan ingkang jingandika pameri menika didi mengsah nanging sederek piyambak inggih menika kadang kula Yayi Manikmaya Kakang kula mboten condong kula mboten rujuk lah caca mentap ler kinetap supaya yasine aja bang mawinga-winga kumedhot aton ning lati netra kocak ngundar andir hidup nyomangala cakra ring jangga malatu-latu sinabet belmetu dahanane aku iki putrane Kanjeng Rama kang tinemu tuwek dhewe aku ingkang meneng ana ngarep aku ingkang kuwawa nyekel panguwasa dudu Manikmaya tak jabel basaku pinercaya ana ngarep apa merga tuwaning umur mestine rak dudu lan wong kuwasa kuwi apa merga wis rumangsa pinter lan seksi lak ora pangrasaku ingkang bisa nemtokake ku kejaba kepinterenan kasekten uga dharma lelabuhan luhuring bebuden lan kabejaning titah dharma lelabuhan lan bebuden kuwi mung sesa-sesa sing padha ngarani lan kabejan kuwi ora bakal teka nek ora dibudidaya lan ora digoleki kena budidaya nanging liwata dalan sing bener apa kowe seneng entuk panguwasa mung mergo ancik-ancik kasangsaraning sedulur lan kowe apa marem yen to kowe menang kanthi cara ingkang ora memper oh Kakang Tejamaya kowe aku karo Manikmaya kuwi mung sak wadah mung tunggal dulur becikmu becikku becike Manikmaya padha regane alamu ya alaku alane Manikmaya uga alaning kulawarga mula aja mbok teruske karepmu nggonmu nista ing patrak yen ngono cetane kowe ngrojongi Manikmaya layak to saya gembela ndase merga ditombali karo Ismaya yen kowe arep merjaya arep nyingkirake Manikmaya ayo mungsuhmu Ismaya wah dalah gelut karo dulur tak lakoni
Seneng. Wah, jebul kowe bisa ngembari kakangmu. Ayo, ketokno budimu Kakang Tejamaya. Aja mbok anggap aku sih bayi kaya mbiyen. Tanding ngono pengabaranipun Kakang. gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging awis risang mawe gandrung. Wah, dudu karepe dhewe Ismaya kaya lanang-lanang dhewe. Ayo apa abamu Kakang Tejamaya ngajak pirang taun
tak ladeni. Kowe bisa ngalahke aku cetha kowe adikku lanang wong pengpengan. Sak gendingmu tak ladeni. Pengabaranku wujud tek saka pitung bangkotel gedene parandene. Kowe bisa ngalahake krana ngetokake Garuda. Ayo tumplaken Jaya Kawijayan. Saiki ngene, aku ngedeke Giri Sayembara. Apa sayembaramu tak bayar kenceng, Kakang? Gunung Mandara ingkang semono gedene arep tak untal. Nanging kowe kudu bisa madani. Ora bisa ngembari nguntal gunung kaya dulurmu lanang. Kowe dudu dulurku wis semaya. Nalika semana sigra sedakep manungku puja nenggih Sang Tejamaya ingkang pininta jroning pudya muhung kasekten sigra rinakit kang mantram sakti ana daya pangaribawa ingkang mijil saking tutuke anempuh kang ardi Mandara bedol brungkat manjenging tutuke Sang Tejamaya. Kakang Tejamaya ki aja ngajak guyon karo adimu lanang. Apa mbok kira aku ora kewagang? Ora saguh kaya kang mbok tindakake gage sawangen, Kakang.
jagat miwah kiblat sekawan maruta kaya mandheg sumilir kang taranggana miwah lintang-lintang kang sumebareng langit kaya leren kedhepe hamandeng kanthi loh ingkang tumanetes kaya bebela sungkawanira sang kekalih nenggih Tejamaya miwah Ismaya bubrah budayane nganggo labet kenging si kuning dat kang murweng dat keladuk gendung kumalungkung ngambek adigang adigung miwah adiguna sesongaran dupeh wis ketekan jiwaning satriya ingkang wis alam barang tapa brata guna kasekten kawigyan ingkang ana ing anggane datan kinarya tumindak utami parandene ambung sumongah mila datan mokal Gunung Mandara ingkang angisi wetenge risang Tejamaya dadya suwek tutuke ngablak mangap-mangap ora kalap yen to disawang mripate mendelu amba sak tebok makaten ugi Sang Ismaya bubrah salirane wis datan gatra najan to ora suwek tutuke parandene si Gunung Mandheg ing bebokong mewah waduke mila datal mokal lamun kaya mangkono kahanane tambuh-tambuh sutaning galih anggendong tias wigena enget jati-jatine kadunungan luput Allah mati Ismaya tangkem kula ngati guguman becik Tanggo ngomong sithik wae idune mungcuk ning kiwa aku atik dadi kaya mengkene Kang yen ora bisa ruwat saka penandang iki aku banjur kepiye Kakang oh sing reksananku ing jastan kapatan ingse lilo legawa ing driya agung denya paring dana angge ganjar saben dina kang bawa laksana ana tepe pangan
Dika Hong ilahing awik namastu namasidam. Putuku nggih, putuku. Tejamaya lan sira Ismaya. Upama ta kowe tetep nggonmu nangis kang tanpa kendhat, yektine ora bakal ana srana pangruwatan jer. Kabeh mau wis dumadi merga saka pakartimu dhewe nggonmu tansah angegungake diri pamer kadigdayan ingkang nyatane kabeh mau ora jumbuh kelawan piwulange para leluhurmu. Menapa panjenengan mentala cangkem kula dadi amba kaya ngoten? Mripat kula mendelo. Weteng kula kaya ngoten. Yang pukulun. Kegiranganipun menapa paduka Jawata ingkang linangkung. Mbok inggih titi mangsa menika kepareng-paring daya pangruwatan dhateng wayah paduka pun Tejamaya pukulun. Yang pukulun. Kula nyuwun pangayoman yang pukulun. Rupi kula dados kaya ngeten. Sampun pepes pengajeng-ajeng kula. Ing pangangka kula mboten kepengin nyandang raga ingkang kados adi kula Manikmaya ing salah kedaden tanganipun sekawan. Mripatipun 3 ingkang setunggal wonten bathuk sikilipun impur. Tenggakipun belang biru. Kula mboten kepengin kados Manikmaya. Halah kok madhaolah kula kaya ngeten. Eyang pukulun, kula nyuwun ruwat Eyang. Ora bisa Ismaya. Ora bisa. Apan laku ning lelakon kudu mengkono. Nggih. Sayektine waleh-waleh apa? Titah ingkang ngakoni keluputan yen gelem ngakoni kuwi ora kok ateges ngasorake diri nanging malah suwijining tandha yekti yen to titah mau wis maju setindak ing babagan kautaman kuwi yen gelem ngakoni luput kosok baline sapa wae sing suthik ngrumangsani kaluputane ateges wong mau ya titah mau ora nduweni budi pekerti mongko titah ingkang ora nduweni budi pekerti mengkono mau kapara siningkur dening ingkang ngagawe jagat wong ingkang ora duwe budi pekerti iku klebu mlarate titah. Kowe ngakoni dosa keluputamu apa ora, Nggir? Pukulun. Tejamaya kula. Ismaya kula yang pukulun. Rungokno kandhane mbahmu wenang. Ora ana tindak ingkang luwih mbebayani lan ndrawasi marang awake dhewe kejaba
wong kang tumindak sesongaran gugu karepe dhewe. Rumangsa yen to jagat iki ora ana kang munjuli. Yen nganti titi mangsa iki putuku isih tetep ora gelem ngowahi lagak lagon mewah lelagiane nggone kongsi seneng pamer. Ora malah antuk pangapura nanging uripmu mengko bakal saya kesurang-surang. Kula pasrah sawetahipun wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang. Anggen kula mertapa wonten ing Gunung Candrageni ing pengangkah sageta kula ngratoni Tribawana jebul pinanggihipun lepat. Kula meri dhateng ketrimanipun adhi kula Manikmaya. Jebul setunggal-tunggaling titah kala wau mbeta kabejan piyambak-piyambak. Yang pukulun. Kula lepat nyuwun pangapunten, Yang. Dipun wangsulna cangkem kula. Ora bisa Tejamaya. Lambene dawa ilate cendak. Nek mangan piye? Oh, kula nuwun isik nang empere wong lambene wis ngorak-arik gambar ning patang aring. Ismaya, kula pukulun. Semono uga sira ngakoni luput apa ora? Inggih. Kesurung bramaning kakung kaduk mawa kepanasan lajeng kebranang raos kula nuruti. Menapa ingkang dados penantangipun kakang kula Tejamaya? Aku ki ora roh kothak-kathune wong gelut kok. Wong nom kok dijak padu. Salah kok jok gelut kok ya gelem. Arek ora gelem, kakrokane wong kok ya nekat. Wis aja padha padudon. Lajeng kula menika kados pundi, Yang? Ngene. Sira bakal tak dadekake pamong ana ing Janaloka. Mekaten pukulun. Dados kula boten gesang wonten kayangan kalian para dewa, ora kena. Sira sakloron kudu mudhun marang Mercapada. Tejamaya uga bakal tak paringi tetenger Teja Mantri ya ki Lurah Togok.